Durung syuting ning Blonjo sik. Ibu negara. Ibu Siti dodol nganu es degan kok. Nganyel gitu. Jasa pelayanan publik kok ditinggal dodol es degan iki piye? Lah kek sing tandang gawe nggo ra aku tok. Momon ya ora tau gelem teko. Wes lho. Bulan mati Mari sok ngedoli terus kok piye? Wah, wis. Tong iki Pak. Sithik wae. Liwat iki. Aku lagi blonjo. Loh, aja ditumplakke. Oh, kabotan sing kene. Kabotan sing kene. 13. Wes. Ya. Bahaya ya. Yang 1013. Plak ora bar. Wis aku tang 13. Iki Pak Umeh. Kalau majar men berarti. Nggih, sore kita. Aku penting lombok. Heeh. Kalau mandek dadak tuku siji. Ya. Apa kan? Saya dia lombok. Kira sesuai. Kurang. Tang 2.000 ya. Oke. Kenapa? Cik tang diitung sik, Cik. Wah, piye? Alah sate wae. 6.000 drondong ki. Wah, ndelodonge 6.000 lho piye. 8.000. Bumbu pawon. Tahu. 14 papat 14 gitu mau. Anune apa? Disaurine? Oh iya. Nah, lali kok. 16,5. Angkunge ora. Murah. Colok gula pasir apa ora ta? Mbak, colok gula pasir. Ngene iki pira kuwi 15. Nah, titik 20. Wes. Setengah siji, setengah to. Banjir. Weh, lho, piye? Blonjone nggone cacike kene nganggo panjer bareng kok. Piye? Banjir lho, Mbak. Piye? Rasane sing enak iki omong bagus. Lah, ning omah. Lah kuwi Oh, iki. lah iso nang napir bojoku. Enak ra? Wes. Wis itu belanjan. Iki belanjane ning gone Cacik Sumeh lho. Cacik Sumeh. Belanjane ning gone Cacik Sumeh. Iki wis komplit. Iki gari kok pasrahe ibu negara. Kok harap ngoseng-ngoseng buncis. Apa arepe ngoseng-ngoseng tempe. Apa arepe ngoseng-ngoseng apa ya? Ora mudeng. Penting enek tahu, tempe, buncis, bumbu pawon, lombok, terus sauri ya wis enek, terus liyane ning omah bawang putih, bawang merah wis komplit wis. Ya kan. Gari dicentel lagi motor rek. Ini ya. Sling. Yes. Kok karek bawa pulang gitu. Diskon pelanggan pertama. Apa wis? TikTok. Heeh. Piye maksudnya? Ya order. Oh, order kuwi to. Tripod to. Tripod sing remote kuwi. Piro, Mas? 30.000. 30.000. Yen nggon aku 15.000. Kuwi sing piye? Iso gerak ora? Oh, nggur tong sis tok remote tapi tak kira sing iso gerak. Apik kuwi, murah kuwi, 15.000. Murah. Pak Dene Pak Ijo lho, arep order tongsis saja arep main selfie deh. Arep main selfie saja. Golek tongsis ning nggon online kuwi murah-murah kok. Memang saiki iki kebutuhan apapun itu memang cukup copy paste. Tinggal klik order gitu. Tinggal tunggu kiriman. Wes yes you pisan. Soal kualitas barang kuwi ora iso dadi jaminan.
kualitas barang kuwi tergantung merek, barang ngono kuwi ora iso jaminan. Wong iki tergantung sing nganggo. Wong tergantung sing nganggo. Kowe nganggo sandal jepit rega 10.000 kuwi ya iso kanggo 8 sasi, iso nganggo setahun. Nek kowe tuku sandal sing regane larang, iya kemungkinan iso seminggu, iso sedina, iso sesasi lagi rusak. Kuwi wis iso rusak ngono kuwi. Iso sedina ngono iso ilang, tapi nek sedina. Biasane sing dok mangkat ning masjid Jumatan ngono kuwi. Iki tergantung sing nganggo. Murah larang iki tergantung sing nganggo. Nek sing nganggo iki wong sing ikirian, terus wong iki telaten, perawatan, apa wae iki mesti ya bakal awet. Ora bedane awet iki, ora bedane hubunganmu karo yangmu. Pak Dene Pak Ijo iki maine online terus, tuku apa wae online, order apa wae online. Wingi sepatu online lho. Tenan. Wih, Pak Dene Pak Ijo isine kopi pasta. Ning ya pilihane elok-elok. Kaos online lho piye. Terus topi ya online. Iki sing gregek nganu apa jenenge? Semir. Hah? Semir. Semir apa tongsis? Semir putih. Oh, semir. Oh iya. Semir lho. Iya nenek semir sing warna putih. Nek biasane apa ta sing dok semiran putih kae modele apa yen ngarani? Sing putih ngono kae lho. Di apa modele? Lali ya. Ning kan ora apik, tetep apik sing putih bublak. Nah. Oh, ngono kan gur sithik tok. Iya, pocokan tok. Nah, yen iso iki semir putih sing full. Dadi kaya Pak Gubernur lho. Pak Dene Pak Ijo ngefan Pak Gubernur kok, dadi makane arep disemir putih. Ya ora disemir putih kok ora mergoane ora. Lha apa? Ya uwane gen ra ketok dadi diputih sisan. Oh, ngono ya kena. Ini kan uwane ketok ya. Heeh. Putih sisan kan ra ketok ya uwane. Oh ya, ngono ya kena. Ya. Tak kira ben diangkit albino. Siapan ganti kostum. Dari prepare kayak kanca-kanca produksi ya. Kedok ribet dhewe. Pak RT nutuke gawe naskah. Turu jam pira Dek bener? Esuk, danya turu esuk. Sing turu esuk iki danya apa kowe? Danya turu jam 4 lah ya, aku kan turu jam 4. Oh, kuwi wis anu ya otomatis kok ya. Ayo, gas lo. Kanca-kanca ndi? Ayo. Lanjut ya. Yo, lanjut yo. Oh, dah. Yes. Ya dulur-dulur ki apa? Prepare bolo-bolo kabeh iki persiapan produksi di siap. Hah? Di kanca-kanca lagi leren. Ini dok PS biasa. Renges, sing bar apa? Dolan padusan jare. Ya. Persiapane bolo-bolo ning kono. Nek pengen ngerti ya
Tunggu sedih lo. Oh iya naskahku. Naskahku mana yang dia? Naskahku tak gowo kok. Oh naskahku ning kono. Tengok meneh. Ya. Karo nunggu kegen rampung sik. Oke, langsung cus lokasi. Oke, Pak RT ben ngintik ning kono sik dhewe. Ke nunggoni ning
Oh, what? Nah, kira-kira file di balik layar ngono kuwi mau di dulur-dulur kan bisa ngerti dadi prepare kanca-kanca iki ngono kuwi. Nah, terus yo kuwadane panas banget oh iya. Iki karo Pak Dene Paijo iki ngenteni kruing. Ngenteni kruing. Iki wis wayahe kruing ning jare ora kring-kring. Oh, bil becak apa piye? Krangkring-krangkring. Iki lagi apa? Ngene Pandra, terus Paijo, terus Supra, terus Jonodot. Iki lagi ning tongkrongan. Aku nyup panase ndak umum kok. Piye? Nah, di ngono ya lho. Kuwi mau ya nggur cukup cuplikan apa prepare kanca-kanca dadi ya nggur sithik-sithik nek prepare ngono. Oke, lanjut hari depan maksudnya minggu depan gua didelok meneh cuplikan liyane. Nah, ya mungkin apa prepare kanca-kanca sing luwih akeh meneh, luwih komplit meneh. Tunggu wae pokoke. Oke, makasih ya. Yeah.